rasa tresno ora mendung saya tambah tresno waton kowe rani berani aku ora bakal golek ganti menika wonten pamundutan saking keluarga pinanganten Saripit saking Modinan. Dimas MC, Mas Tempong. Mas Tempong mau menyumbang lagu. Diaturi. Mas Tempong monggo kawula sumanggaken jumene wonten ing ngaji mriki. Yo, sepote aja dipleroki. Monggo Cak. Mas Jik rok lu. Kusik. Piye? Kusik. Sepot aja diplerok iki. Lah aku ora iso mlerok. Gak suka. Mas Tempong monggo. Bunti Mas Tempong. Mboten kersa. Lan ugi menika yang dawuhi Mas Bayan lho Mas Tempong. Bapak Pambiyawara. Terus bunti kan Mas. Keluarga ageng saking Jakarta. Oh iya, heeh. Badhe wonten Dono Suwanten. Oh ngaten. Lumantar lelagon kisah kasih. Sik. Anu kuwi nawala niki eneng embel-embele ora? Lah mbok inyo ta. Ya. Kisah kasih di sekolah. Oh, digarap dandut. Sakit cok, saking mbok kadang-kadang. Oh, bisa. Kisah kasih di sekolah. Monggo katuran sowan Nduk Dika Pradana. Digarap anu wae. Mas Dika Pradana. Mas Dika Pradana, kisah kasih di sekolah. Ngepas nada enggak apa-apa. Nah, nadanya seberapa? Dodolan mas, dodolan kalung, dodolan gelang, dodolan cincin teko omah kere do. Sepira? Resah dan gelisah. Yo. What? Resah dan gelisah. Oke, baiklah para pendengar yang berbahagia, para tamu undangan bersama Tri Budaya di sini dan juga Cakrawala. Kita panggil artis kita dari Solo, Surakarta, ada di Dika Pradana Sambarsari, pakai joget. Iya. Iki live, live. Jauh kali ngang syuting terus. Ya, dianggap aja live ning TATV ngono wae. Ya, sing tiram. Oh
masih ada waktu Bapak? Oke, terima kasih Dek Dika. Anda luar biasa. Mikir ya hari lagi lo, kau yang luar biasa. Oke, matur nuwun mbok pilih ing mriki atur ibu saking para kadang-kadang budaya ingkang kirang meranani lumantar kawula nyuwun agunging pangapunten ingkang tanpa pepindhan amargi kasampurnan menika kunjuk katur dumateng Gusti Allah ingkang Maha Kuwaos. Wedal katur bapa pamiyara kawula sumanggaken. Sumangga. Matur sembah nuwun Dimas Sigit Lebda Budaya MC Campursari Tri Budaya. Ingkang sampun kersa ngaturaken lelangen gending-gending menapa dene lelagon ngendikanipun para winasis ada pertemuan pasti ada perpisahan. Kados pundi Kang Mas Sinoman anggenipun leladi dereng kerampungan nggih. Menika kadang-kadang Sinoman anggenipun leladi dereng paripurna. Nuhoni punapa ingkang dados panyuwunipun Bapak Tukiman Sarimbit Ibu Suparni. Menika dipun suwun setunggal langgam made in Kota Ngepos cedhak garasi Antarjaya. Ate dahari ya bentang dintekke ngono lho padune. Heeh. Menika suwun ngaturaken jumbuh kalih panyuwunipun kadang-kadang Hamong Rawuh. Nah. Menika nyuwun lelagon panggodaning katresnan wabil khusus piweling dateng Mas Prapto karo Mbak Yamti. Muga-muga panjenengan omah-omah aja nganti kena panggodaning katresnan. Muga dados kaken-kaken lan ninen-ninen donya tumekehing delahan. Setunggal lagu panggodaning katresnan rampung. Terus siaran TATB. Nggih, Ca Tri Budaya panggodaning katresnan Ca. Mbak Eli, Kota Ngepos. Sapa jenenge? Ora leli tuh ngomong mau. Oh, ya kurang sak L ya. Bebasan wanci pangklong batang dedet tanpa opor kang rinoso apa pancen wis edo biyen napa saiki sliramu salen sloga ndembien tresno saiki tak sia wong ayu mbok aja bingung kumlawut satemahan jentung kaya wong kelangan
Nggih, ndang dinteke. Tak sowan marang siramu, mbok aja lali janji tresnaku. Tresnaku kan satu terus gregani Matur nuwun. Sasmita ingkang kula tampi saking Kadang Muda Tumarna anggenipun lelati dhateng para tamu sampun waradin. Pratandha paripurnaning gati yen to pinanganten sarimbit sampun kajengkaraken saking sasana lenggah. Manjing jumeneng wonten sasana paningrat saperlu tangkepasta manunggaling rasa. Yanipun Bapa Tukiman sarimbit Ibu. Yektosipun anggenipun mangku gati tebih sampun katata caket sampun kataning ewa dene. Dumugi titi mangsa ngendhon wanci rahina kathah kekirangan wabil khusus dhateng Bapa Gina sarimbit Ibu. Keparenga dadal tambaking jala nidyaksami. Kula ingkang sinaraya mragang karya namung krida. Makara sarengan kadang-kadang tribudaya sound system Cakrawala video syuting Cakrawala kagunganipun Roma Susus pring cilik gondang manis Karang Pandan kathah kekirangan nyun agungi samudra ing paksami. Wonten paribasan bila mana ada sumur di ladang, bolehlah kita numpang mandi. Bila mana ada umur yang panjang, kita dapat berjumpa lagi. Ocak-acek gulane Jawa kopat, bumbune santen niat kula becik. Menawi dipun tampi ala lepat nyuwun pangapunten, kondoripun tamsah gegleongan kewala candrane. Pratandha paripurna pinanganten sarimbit pos kajengaraken manjing wonten sasana paningrat saperlu tangkepasta manunggaling rasa ndherekaken kunduripun para tamu. Mugi tansah manggih rahajaning lampah pringga bebayane marga pepet pepuntaning ngatur rahayu kang sami pinanggih billahi taufiq walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.
sagung para tamu para sepuh aji sepuh ingkang kawula bedani lan ugi ingkang ngirmatan. Menika saking para kadang-kadang tribudaya Cakrawala Audio Sound System olah ugi video syuting.